Di. Oh iya, sel-sel para nih semua. Nah, itu layangannya ternyata ada di sana kawan-kawan. Nanti kita mau ambil. Wah, itu napa tuh bocil tuh lari-lari tuh. Napa ya? Melayu-melayu ngapa? Layangan sopo? Nang ngendi pedote? Lek pedotmu nang ngendi? Kono mau tak goleki iki. Lek medone kene mau. Ya sel goleki sik yo. Wah, ini lagi nyari-nyari layangannya putus ini kawan-kawan. Nyangkut di pohon bambu. Ya ini resikonya nih kalau punya pohon jambu. Ya apa bambu kok jambu. Ono ora? Ya sel sebelah kene. Jual ngulon kan ngulon. Di. Oh iya, sel-sel parah nih semua. Wah, itu layangannya ternyata ada di sana kawan-kawan. Ini kita mau ambil. Layangannya bocil lagi dites, putus, nyangkut nih di pohon bambu. Ini layangan apa ya? Pegon. Bisa dicipur aja sel. Oh, cendek tuh jana ya. Wih, motifnya barong kawan-kawan ini mantep nih. Nah, pedot ngendi? Lah kowe mule naleni sendarene piye kok iso pedot ngono iki? Iki sendarene iki negor apa jenenge? Negor jenenge. Oh, aki jajal mau. Ya wis yo gedene yo. Yo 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 yo. Kono di yo. Sendarene ilang yoan. Ilang. Emang abot opo kok iso pedot iki? Abot. Abot. Oh, ya wis yo sel yo. Ndono didandani sik, digawe kene. Ngono dites ndelok. Wah, iki motifnya iki ilang gawe apa le tuku? Tumbas. Tumbas nang ndi? Nang ndi ya lali. Lali. Ya wis gondone ya janjane ya. Wah, tujuane ketemu we. Benange nganggo apa kok ngono iso pedot iki? Ini benang nilon ya, ora kuat. Ndelon-ndelon dhisik kene gondone. Wah, mantep iki. Wes tujuane ketemu we, ora kangelan tuku meneh. Kuwi tuku piro? 50.000. Oh, ya sayang. Ya wes, jalan yuk. Ya untung ketemu we, kawan-kawan tuh layangannya tuh bocil nih langsung dibawa pulang. Sampai belasak-belasak ke kebun.